Koyo susah apa koyo. Susah kepengin sunat asik iki. Kok ingro mek gatel irunge. Wes cacine tak kok nggih mau betale nyonggo iki lho drijine. Yuk iki ngene wae. Ayo iki kok kami dhewe ya. Bukti jebul kami jaya sing apik ya. Heeh. Layone digusah saka desa Banjak kare slamete. Ayo saiki. Ayo goleki. Kowe iku ngendi lendol. Aku ngirit, Pak. Kowe ora kenal aku. Lho kok mau labur mataku asih. Loh, aku mau ngabur Iwan. Iwan badhe mandek kono. Sing Iwan nanti. Lah kok sapa? Kae dak Iwan. Gedalah. Malah mimi aku. Gara-gara go ngantenan. Ya Allah Gusti jiji. Lho kok kayu tekan baca rupamu niku piye? Ya Allah, ya Allah. Gusti Allah. Aduh ji.
biar seret. Ya Allah kok. Wong tak cekel-cek lempengi, kowe karek ngabur kecek. Yo sing kok labur kok malah aku kok bento iki. Ngomong ngabur raya lo bokong. Ya ra iku ngono kok. Lho, kliru. Ya to ya. Wow! Ini ya. Kira iki. Hah? Ra iki. Pro.